Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, pitepangaken asmanipun kula, Duana Binata saking SMK Negeri 1 Wonosobo. Sakmenika kula tasih kelas 11 jurusan Teknik Komputer dan Jaringan. Alamatipun griya kula wonten Kauman Utara, RT kalih RW 14. Kawula gadah kaluwihan inggih menika becik, andhap asor, kaliyan ramah. Sanesipun kaluwihan wonten karingkihane kula inggih menika boten pinter public speaking. Nilai becik ingkang saged kula aturaken inggih menika pantang menyerah. Sanesipun niku enten malih ancaman ingkang saged dhateng wonten diri pribadi inggih menika tekanan. Keterampilanipun sakmenika namung setunggal inggih menika keterampilan komputer. Sekaos semanten sekig kula bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.